Oh, setelah kalau kayak bahasnya bisa jeda terang. Langsung aja. Langsung aja, bos. Alhamdulillah udah nyampe ya. Langsung saja kita masuk. Tinggi mantenan. Lokasi mempelai perempuan. Tak bareng-bareng ya? Iya. Oh, no. Tanam gitu. Orang mas teh yang beri mau loh, entah omong. PSM Makassar. Cek 1-2 dicoba, cek Yun kawi katusan Dumaten keluarga ageng saking besan Pulau suwun lelenggahan ganti mardi koning penggali
sinambi nang rantung utuh mapaing toto coro wonten ing kalian mriku. Semoga dumateng keluarga ageng saking pisang. Kula suwun nelegan kanthi eco lan sekeco. Sinambi nang rantung utuh mapaing toto coro lamaran wonten ing kalian mriku. Sinambi midhangetaken lelakon ingkang lumantar saking pito suara semoga. Snack, selamat menikmati. Jelo isine jero nang. Foto ora? Satu. Satu wae, satu. Pisau. Roti, bintir, lemper, selamat menikmati.